Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laran guys, laran gubuk. Enak lek kuwi lek. Lek jen ganyangi dondong. Laran guys, laran. Panas. Ora iso cepet koyo nek abuk urea ya guys, ki soale abuk iki kan barudan. Kuwempel blotong koyo jenang lemu. Dadine grawukane iki tangane dhisik sampai kok ngene iki lho. Heeh. Kaya ngene, guys. Dadine usunge lah yo gak iso nggo motor, dipangguli kaose lek-lek kae sampai kletong tok kae lho, sampai kaya ngono. Kaose. Lah ambune entar ayo telek iki piye, Lek? Yo emang yo telek. Kuwi aja wong rahapan, lah ora rahapan kuwi blokean kok. Mergo rahapan ki dhuwit. Lho tapi lah Pak apane moh ya, Mbah? Wong nek gak rahapan tenan ya isine kudu mungkok. Pak Apan langsung KO tenan rek. Lho, kuwi engko wetenge ya ora Pak Apan gak ora kena di anu tek. Lah ya, lho wong kadang liwat ku lho seremel ngono kuwi nek weteng lesu ae walah. Apa ngabuk telat. Orya le Pak Apan teko langsung klenger Iki wong. engko sing posisi sing kene iki engko kira-kira abuke lah sing ning isor ploso ku ya tetep kurang ya, guys. Engko ya tetep ambil sing sebelah lor kali. Laran. Wis pol kene. Kon cepet kaya ngabuk rea yo gak iso. Iso iki tenan. Gak iso, pokoknya saktoke sing penting itis ning isor pok. Ya sing penting itis ning isor pok. Garing iso. Nek nemok sing garing pero ya rada penak ya, Lek. Lah nek sing nemok sing kaya jenang lemu, Lek. Apa ora walah. Sing ngusung apa meneh malah gegere kaya ngono kae lho. Teles kebes ngatekan banyune kok kotosan kok banyu karung banyu. Lah apa gak malah sarine kuwi. Malah vitamine Lek. Vitamine kotos ning kaos kabeh. Ngono lah ya dhuwit Lek, engko sore entuk abang-abang. Engko nek ape mangan ya adus ning sumur ya cepaki banyu. Gubyur sik engko. Gelis wong Uria tenan. Yo mbok apa-apane ya adoh Lek, ngorea pluk langsung cepet. Piye dinter-entel. Ayo ora iso, ya kudu ning poke ya, guys. Kudu ning poke, guys. Iki mau wis tak peseni, wis tak weling apa penjalukane bose ya. Njaluk iki ning pok-pok ngene iki wis dituruti penjalukane, tapi yo gak iso cepet. Ngene dadine iki neresep ning jagonge tenan, ora di guwak-guwakno, guys. Lho. Kan tak wanti-wanti tenanan nggih, tak peseni pokoke tak jaluki tulung aja sampe ning gang adoh karo poke jagung. Tapi saiki lho omong lho. Piye? Iya, wis tak omongne kok Lek, digek cepet kan gak iso soalnya blotong. Guys. Lah iki abuke kan ya jenenge wong barudan ya wis posisine ya ngono kae lah. Apa meneh sake kuwi karunge momot. Diangkat sithik wis mbrodol. Sing rekoso kuwi sing ngusung, guys. Kalau gegere sampai kena sari kurma sedap. Ya Lek. Sari-sarine. Ning geger lha engko terus bengi kerokan ngono ya apik yo. Gatel ya guys, telek pitik iki gatel, panas. Wong sake kelar momot apa meneh kulite wong. Siap herosin lho Lek Jan. Herosin salisil. Karek omong bos ya Jan. Awu pawon. Gatel bos anu herosin. Lah ya. Ini ki arep ngombe ngono nek. Walah, tangane nang koyo ngene lho. Nek pas leren sarunge tangan dilepas. Lah nek pas dhisik ning kono mosok pe. Walah, irung gatel mripat gatel ya panggang kucek-kucek. Lah pe kon ngukuri sapa tanggane yo. Tangane yo. Rusahi mak bar piye? Lah, Apa-apa ya, Lek? gak apa-apa. Tak selensor. Alon-alon ndumbak kuwi medeni wong kuwi. Wong anu rek mendut-mendut tengah. Ngombe. Juk Mbah, juk nanti pangan sik nganune jamenane iki. Leren.
Iki kok ngisor apa kon dhuwur neh lek Jan? Penak kon dhuwur. Penak kon dhuwur neh ya abuke. Pam tuh ombo. Iya. Langsung yo penak padha penake kok. Iya, padha penake. Wis toh manut. Angger manut lek Jan nak penak. Manut lek Jan karo lek Sulati. Kita wong lanang ki papat jane Jan Yudi ambek Kandhani do gak rahapan telek pitik kemang lho. entuk nom yo gak iso, nom bering. Wong apa dolan ngene mbok. Kaman iki tak ngenekno Kang. Besok alung lecer telek pitik emoh milih ngesreng. Iya. Kok ning dine. Aku ning gone Lek Yanto, gek ngeret Ados. pari. Ning gone ban, gone Jaya do ngeret pari ya apa ora. Wis lah iya. Do ngeret pari kabeh. Iki nek telake garing yo peno. Oh. Iki nek garing gorong sak kek kuat enteng ngene nek. Lah yo, nek garing gorong sak kuat tok ya Lek. Lah wong abuke kotrot-kotrot banyune kok. Ape diusung nggo motor, nek cara trenceng ponak Lek ngusung nggo motor. Lah iki nek Lho. iki anjure iso. Tapi munggahe rekoso gembel. Gak yo panggah penak sing nyawang. Sing ning omah kan karek nampa dhuwit, Lek. Sing ning ora-ora ki lho. Rekasane kaya ngene. Ini kok kerja gak dibontoti. Lah iya. Lae kok ngekok. Wayahe makan siang, guys. Setengah 12. Ayo Mam. Ayo mangan. Bareng-bareng. Sekali Mbah Ning kok tengah. Botolnya gak diseni sik. Kenal apa ora karo Bani? Kenal, kok sesuk kenal nek melok ae. Tak buntot, guys. Udan-udane aku sing nampani angklope kok. Lah iya. Monggo guys, makan siang. Ya Allah. Ora apa Yan? Sampeyan tak munggah anu bisa ndak? Tak munggah-munggah tak. Kok mbok yang kepinai. Mas yen makan sambel. Bae makan iki. Iya sambel. Loget. Loget kaya Allah. Koyo ngene kok mbok. Lele. Lek jane pikir lu munggah nisan tak munggah. Kan enggak munggah, mesti ora anak aku. Wis silakan. Silakan munggah. Aku medun-medun ae malah. Anak munggah menang medun. Medun. Munggah doae lek. Mbak, saya sana. Mangan ngene lasaran ngene wis. Tahu. Kene anu bae ngene. Entah. Iki lho, nggih, ngene kita. Man bae iki nak reka. Serang ambek buah apa iki tak tempur. Apa enak cepet-cepet tak tempur lagi. Jodonan ini buah penting. Tahu betul. Gerem kan ini.
Kan mati ya. Nyadran di iki lho. Besanku anggere mandul kuwi. Kira do manang sorbanan dua kita. Apa, Mbah? Wis malah ketoke, Mbah. Dadi ratu ya, Mbah yo. Waduh, ning kon nang kon dhuwur malah kowe ngesar tak malah kan. Nek dadi nang panggung iki Mbah rek enggak panggung ya kon sing ngono tak. Tempe kah? Jangan tak bakal mak kepala. Ada bani. Sambal teri. Sambal. Awan kene iki. Bahkan Awalnya rambut gua. lu ngano mbek apa? Tahu. Apa dik ketekong apa bapak mau anu? Iki aku lagi yo. Akan ikannya anu le. Ketekongnya loh. Ikannya kan uduk yo. Uduk. Walah iki ketekong. Wes ba aku gak wis kepresi. Lah iki kok kok ketekong. Kok dowo iki. Terima kasih. Cocok. Yang anak kula nang. Lah iki cak cak kono. Aku juga gua. Iki campur wae lek. Gak salah jangan kasih enggak malah. Alah wis Gak sampe. salah. Wes enak. Walah. Wes asin jare. Ketok engko malah. Tegane Mbah Pomo Mas, iku. kowe jelas ketekong pra. Gak apa-apa iki aku agi engko malah gantek. Iki sapa sing arep jalan iki lho? Aku yang kau pate. Aku jalan. Otak ketak nang panggung. Teri. Ini masak tahu apa teri? Gini kah? Mantap teri. Iki kurang tempe aku dak. Iki iki. Kok? Mangan ini kok negak mandul. Wayahe lho iki yo. Yang Nang olah ya tak kira kok jam piro lek aku yo ngono lek. Aku mau pas tak tekan rumah juga ya. Iki aku dhewe ngredeg kedere yo lesu. Wayahe. Wayahe lho. Jenenge wayahe mau batene yo lesu. Yang sitok yang yo film ya. Enggak apa banyu ki dono. Mbah aku njok mbah. Kan Sayur. Pak ora yo, Mbak. Hah? Wis Mbak aku yo sayur Lu Mbak. tahu? Ini petis yo ngono. Ini. Iki mau buka petis anu teh. Jangan gede ini, Mbak. Kulo nyalo sayur. Rasane kayak ngene, Mbak. Nah iki lho kak ngambil. Nah, ini kami dek eno. Iya, pesene Yen adik ya pembake iki. Iya, Mbak. Mbak, nggih. Ora gelem, Mbak. Aduh, tak mbok iki, Mbak. Lah yen kondang jere. Untuk berdua saya ambil sambelah. Kecut bagus. Yo, iki ya juga tenangan. Aku Siapa? Jangan. aku wis guru. Lu udah. Udah. Sambil pindang tak ada nasi. Iya, Mbak. Sambil pindang. Ya iki enak, Mbak. Kulo ya jangan kepelin gak yo. Iki angkat bandok enak, iwak enak pun. Nek gumam. Iwak kuwi temu sak tepete saja lho ya. Aku jendok. Lah yo, lawoe do penuh. Tak kanduk naik. Tapi ini Wis mangan ini Tegalan campur aduk mbuh apa ya wis enak. Supaya enak ya, Guys. Ya tahu terong. Nggih, mambu Bapak bisa bapak. tangane bareng. Ya seger ae. Olo tenge lesu. Enak. Alah malah vitamin. Heeh. Iya. Undang sehat. Akan lawas Besok mangke inu Pak apa-apa ya. Kamu rambut incipis ya yo. Isek tengah sak anu, tak cukup ya. Cepane tanek enggak wae ini. Ya aku ya jangan tawel kombong anyar. Aku ndak saran kombong anyar. Tunggu apa tahu. Enggak. Kok gak jauh jangan Mbak Bar. Hati. Main Mbah, main ah. Lemar. Apa juga dong? Di sana nang mbak bojoku. Sini tarik yo. Anak Mbak Poni tak bikin bawa tiga. Bunga.
mau naik rumah. Ini baterai sekolah bujuku bareng. Kan baterai sekolah. Di bapak stres. Tinggal kita di sudah. Baru. Kak lu aku enggak. Kak apal. Enggak mau. Mangan ya disuruh banyu. Kok ndak sak lem. Mbak Pani kalau nang diganjok pantangan iki lho. Pak, Lem tapi putih. Oleh iki. Iki putih iki klem. aku ora aku cakir. Ora kudu. Aku kuwi malah. Aku nyusul Rambut teri sowan nang aku. dikai jalan. Iki lho gampang ae. Ya wis kok. Arep kok lerah. Kok kuwi cek lho ngerti yo. Mama aku kok kerta enggoi. Apa ora entek. Mangan es pira? Iya. Aku aku jeneng yo rek. Mas lebone jajan loro anakku. Sowane. Aku dingin. Minta nang kono sunah ora? Pak, enggak pemakan yang kok. Wis gak kudu. Niki aku gak ijek kok. Aku akan nyusul. Sembah kurang asin. Sembah kurang asin. Dunan kon kesu. Pas dengan itu. Aku tanya apa ya aku. Ada masih kudu nah. Aja ngono lek. Nek simpet ya lara lek. Ya kok ora. Engko nek bar. Perkewo mangan. Iki ki omongane kok mak persis. Aku. Kok yuk jamu. Iya, lanang. Lah iki jamu mau nyuwi. Nek aku gak lek. Halo santai. Kalau goreng syarat. Ngene yo ra. Mbah. Iya iki lho. Jamu. Bagian kiri otak iki ketoke santai, tapi loro yen tak Cepet. Ayo. Sing aku polahku kok kayak nucul itu iso ngono-ngono kuwi ae. Malah ngopet lipat mbak parek nundang di anu aja ngono kok parek malah gugup apa bae. Ya wong ngopet malah. Aku neni. Aku jam iki aku seneng njek lae enak telenak nang orang. Masa Anu nyalano ngene ae. Rasa ada Aku gerisan pokoke awar wong ngopet ngono kuwi. Aku awar mari jame lah tenang damai. Pokoke golokku Maryam kuwi. Kono cara ngono iki cek ndok lumayan aku ngono lho lek sing Santai ngono? Anu, ndek iki mas santai roh. Gedang iki nek mapleh-mapleh dino to 5 sak iki. Lah aku lah iya lek. Padha-adoan mulai lek wartone aku Maryam. Mariam. Ya Maryam man Hindi. aku lah panas roh iki terkecang langsung kok. Yo nek wayah panas. Oke nek wis entuk kono wis mendung. Gas. Ah, Jam 12 untuk 9 untuk 8 wis aja. tinggal kok. Karek mek bakte tambahan. Aku jam 12 yo telu lek. Kae Semua semutan ngantek kae. sore. Yang mono yang gitu 11 aja kroyokan sak es anu. Rantuk nak. Yo nek arep sing ngetan. Aku ngene iki. Aku karang delok. Karang delok mejanane yo jagonge yo tempate. Mejanane ngene lho nyuring-nyuring ngene iki alah yo. Ngoplekno gembreng karo nganu kuwi Mbah, kadang bek berubah. Aku tak entam kalau sik. Ngono kuwi alah yo. Aku sing ngetan kae. Sing anakan waktu ini karo bos sing diciri nang kae kuwi cilik rodane. Angger cilik-cilik suwi jlingut. Medun mengisor kae rada gedhe. Ngene jam piro kae nang gitu piro? Masa jam 11 kok jam piro nang. Ndi iki tak akan ngudu. Jadi aku tak melok Mbah, sekitar udah ngono kok melok kowe. Tapi yo melok iya kan. Ini tunjukan. Aku tak melok Mbah. Aku enggak taran ini.
Anu, saya melok Mbak. Beneran kayak gini kok. Iya. Hutan. Enak jane cak. Tunjuk parkir nggo Enak jane cak. Kurangan nek bunteli. kan gak negara Cak dhewe. Aku jadi laporno lho. Pangan Wah, kurangan jane enak. Nah, kan yo enak. bukan mbek aku ya. Kurangan aku ngono yo yo. Aku tak koyo tegal ah. Jadi aku bawin yo sampai ini saya segede. Wah, lah ora rono aku nak. Tane enak ngono yo. Tanahnya lek ketara. Oh, aku duit cuma apa 5.000 sih. Coba. Persen bang poma. Belum aja ngono. Mulai aja dak itobre ben komes. Bakare akeh aku dhewe dikek yo. Sing diwe poma aku dhewe. Anak buah kesayangan. Lah, iya. Kan ngotek kata iki lho. Kan ngotek kata diwe 5.000 jam diwong ngotek kata. Oh, nang dikeki. Malah nek peso kok. Alat mana? Lho ya suka. Oh, jangan. Aku mbak poma. Lah lah juta iku. Dari kowe sing entuk upah 5.000. Wah. Nang depan kal Gak iso. Lasing mbah kuwi. Tausi. Apa? Nganu. Kalau pupuk mbak Suci aku. Aku pupuk gendar seneng, tapi apa gawe kok wegah ki piye yo? anak bakalan Mangane gelem. lah aku tuku apa? Aneh. Bakalan Aku tuku ki wedi segane wong mati. nek wis bakul yo nek kilo-kiloan akeh kok Kuwi. Masa maten karet dikorno ngono Mbah nggih karet dienggo campuran Gua nek aku ora duwe sirikan marai yo oke ae. Setengah kilo piro aku deknani? 12.000 wis kilone 2.000. Tipis piye, Gus? Heeh. Nek tuku sing tipis ae aja sing bunder-bunder kandel kuwi gak enak. Nek gak salah Tipis rodok kotak. karo tan iki. Aku biasanya sergep gawe. Ngono ndek tariki golek-golek ora kunci duwe. Wis entek iki lur. Ono wis entek. Tapi sak meneh iki ya. Wis tak buat iku wae rak kelas itu. Trimo piro? Seumahan ae gak Kene Iki aku atum nang barangane kan buat kula sithik kok nek sithik. Kalau dekat sak ngono ki nek ade. Sing usung Iki ada jenang, ada rujak. Lah apik meneh sapa sing ngundang? Lah nek ngaji nganu kok lek. Kene sapa iki? Nganu Mbak Satini iki sing nganu. Mbak Satini. Lho, Mbak Satini mosok tingkep. Ora. Pilure. Den lare plaza Pak Kulur karo dapat Nyabrak kae lho wong. Guys, mau dilanjut nah ya guys. Guys, alhamdulillah guys, iki meskipun ya wis rampung tapi kan sing kidul kali tok guys, sing lor kali iki urung kecandak. Soale iki wektune wis sore, wis setengah 4 ijek ning kene lho guys iki. Posisine ijek ning Tegalan, kok teko omah mlakune sak jam dhewe. Do mlaku soale iki. Sesuk ditutukno neh, sesuk dilanjut neh guys. Sing sebelah kene. Sing lor kali iki sesuk iki. Jatahe. Sing anak kok tak tinggal sapelku yang telat. Wah pomo ngilangi sedilu-dilu karepe moh demek kok. Lah iya. Karepe yo moh demek iki nganu nganggo pacul. Tapanen kari lho. Ayo. ditinggal ae sapele. Sapel. Lah capek lo tinggal ku lho. Kenapa? Gak apa-apa kan tinggal. Tinggal ae. Tinggal ae. Wong ijo pesane. Wis saya. Wekku barang ah, guys. Lah jare nang ngopo? Capele do ditinggal ae sesuk rene neh. Ayo Mbah, ayo. Pulang. Alhamdulillah. Pulang ke Mbah Pomorono dhewe kae. Allah. Bismillah.
Enggak guys. 3:30 nggih. Balik kok kene, marai iki nyengko guys. Dadine ape ditinggal yo cek eloke kidul kali.